Sri Damarulan Dharmayasa, Desa Patoman, Kecamatan Rogo Jambi, Kabupaten Banyuwangi. Gembiar Sri Damarulan Dharmayasa akan menampilkan sebuah cerita dengan mengambil judul Noko Kuning. Thank you.
Surep Toto Pitono ana nang negari Pundita ingkang kadya negari ing segara kidul ingkang karengga dening titah naga sinten to ingkang dados asmanira wenang den ucapno Sang Maha Prabu Naga Sakti. Ing rikala dinten Respati manis Sang Prabu arsa ngampil upacara ing Nalindra arsa miyos kinremek babut pramudani pinipet kipas kayu tendono karenggo sari-sari ing lenga kasturi gandani ros merbak ngebak ing pasuwanan rop sirep datang ana walang kang alise ron-ron tan ana kang obah samirana datang lumampah rangu-rangu kapiarsa binarum swaraning kukira sekeng para naga samya sumewa mewantu-wantu nenggo mandhapira Sang Maha Prabu Naga Sakti. Giniringan putri naga kuning anggoning lumaksana gabor lawai
atine becahayu. Kanjeng Rama, yen ta kula menika gadahi penggalih ingkang badhe kula wendharaken dhateng panjenengan dalem Rama. Yen ta kula menika tresna dhateng jalma manungsa Rama. Akeh para lokho kang padha nderek sumewu. Ayo tak kepareng kepilih sedhi petayu. Nanging boten Rama. Ingkang kula tresnani menika namung kakang Bambang Silewarna Rama. Kuwi buku marang sedhamu. Buku kuwi. Inggih Rama. Kowe wadon kelakon gelis panjangkane anakmu naga kuning. Hei, apa wadon kelakon? Ngapunten saderengipun ramane. Yen ta putri naga kuning menika badhe ngersakaken taun kelawan jalma manungsa. Mbah nyuwun panjenengan pinangkani kemawon ramane. Mesakaken putri naga kuning. Aku kudu ngedalani jaring anakmu. Kados ngaten ramane. Naga kuning. Inggih kula Rama. Bot-bote tak dewa wetu bocah ayu. Anak buah opo kudu keprodah. Yo. Nanging do. Cek atus pundi Rama? Menapa kuciwane ing besok? Menapa kuciwanipun Rama? Kowe yen iki wujud. Naga kang sakmene gedhe dayang. Kowe bisa sahabat mon karo sawijining manungsa. Nanging saka sedane adikku yo naga kuning. Kados pundi yo? Kowe kudu mare tata jalma manungsa. Kowe bakal kelakon tau karo manungsa ing mriku. Nanging bocah ayu. Iki yen to kowe nganti kelakon tau marang saya sawijining manungsa, kowe kagungan putra lanang utawa wadon. Kowe besok bali dadi naga maneh arang disatru marang kabeh para raja. Panuwun saha kedene gumuki dina iki. Duweni panandhang loro asmara lho. Yo. Yo, dina iki kowe tak dadake salah sawi cilik manungsa. Kados ngaten matur nuwun. Yo. Thank you.
menawi jeneng naga kuning ora watu ora pantes punyai wong e. Lajeng sinten asma kula Rama? Candramu kaya lagi widodari dari kalabi mudun saka Ngarjawardha. Dina iki kuwi tak wanae jeneng Sanggra Dewi. Sanggra Dewi. Ambe. Sanggra Dewi. Yen kuwi iki. Tangga ramun. Wartawan sih kaya ini. Kowe jamaku bakal tak lukari tak dadake pancamu. Thank you.
kamu menyang papan menjual muka-muka penduk Sandra Dewi dan sah binayungan rahayu widodo kalis ing sambikolo menurutkan kang kulatun. Ono wikati kan kumat kok balas siro yogi.
ing sekawet datosaken kejating penggalihku ing dinten punika ingkang putra Bambang Siliwarna kuwi katimbalan wonten ngasejengan dalem manunggal dhateng saking para warangka dalem istripun wonten migatos punapa Kanjeng Rama. Anakku bocah bagus kasihan dalem Bambang Siliwarna nggih sak pastine sira tolong mangerteni ning bab Analing Rama nganti upati kabeh para nayaka praja. Sepisan amung ngenaling praja nggih amung ngenaling praja nggih. Kanjeng Rama Darma Kusuma. Heh. Pileh to panjenengan paring pangandikan ingkang kados ngaten. Istri puning dinten punika panjenengan menggalihaken datang praja Purwacarita. Ah! Siro sami kiring putani sun gerkang tak gandu-gandu sak orang-orang yang kutumang ngerti orang yang ngomong ini dinawis armung suatu woyok soko kersani ngomong berojo berwo bakal tak nomake ini dinawis Kanjeng Rama Darma Kusuma. Kulapun ingkang putra Bambang Siliwarna. Ingat dangetaken atur jengan dalem ingkang kados ngaten. Bila tos saestunipun ingkang dados penggalih jengan dalem. Istunipun ngenani bab praja Purwacarita. Ora kawi luput nggih. Kamangka Kanjeng Rama saking para kawula ingkang panjenengan ngayuh. Sedang boten kekiran setunggal pun menopo damel pun menopo penjaringan batingan namakan Praja Rama. Anakku Praja Bagus Bambang Siliwarna nggih kasinggihan dawuh kowe ayo wis mangerteni yen Kanjeng Rama iki ngagem panguwasa tunggal kaya-kaya wis rumangsa tuwa. Waktu pelabon iki dino bakal gak lengser lagi karo penjenengan ini Kanjeng Rama boten tau kalau gadah salah dateng atur jengan dalam ingkang kados mekaten ingkang dipun dawaken dateng ingkang putra Bambang Siliwarna. Nanging Rama bila tau penjenengan badhe lengser saking kalenggahan istunipun penjenengan badhe ngenemaken praja wonten ing Purwacarita. Ora gawe luput. Boten to kula menika badhe nampi dhateng atur jengan dalem. Nanging Rama, panjenengan nggih ngampuni kang iki piyambak dhateng jiwa kula Bambang Siliwarna. Saka karepmu nggih, saka karepmu kawingi. Kula kersa panjenengan sengaken ngluhur wonten ing praja Purwacarita. Nanging Rama, kados jamaklum maraipun sinten ingkang ngasta kendhali ing praja wonten ing Purwacarita. Kedahipun nggih gadhah sisihan utawi gadhah garwa. Kamangka Rama, Bambang Siliwarna nggih putra jengan dalem kuwa. Rangge dereng gadhah garwa ta Rama. Sinuwun Prabu Sedaya. Leres taunipun putra panjenengan yen ngagem pangasa tunggal no kedah gadhah sisihan utawi garo lah iya toh kowe bener kaya-kaya bener apa kang kajian ture ana kian mati nggih kasunggihan tau anakku Bambang Siliwarna yen kowe sing tak harapake wah kowe pancen bener atur mungkin ora kene wong ngagem panguwasa kang ana ing sajroning kalangan kutun dan bening sisya ning putri ngendi sing kok pikirake putri ngendi sing kok penggalihake yen kowe matur marang Kanjeng Rama sanggup nggoling Rama iki bakal nglamar putri nggih bebat nyusih ing pangsami dhateng panjenenganipun Kanjeng Rama
istinipun saklim ini pun punika Bambang Siliwarna boten menggalihaken bab panito menjaipun datangnya calon garpu kamong-kamong tahun-tahun lagi kula ngasih kawratu merapi poro sesepuh kula namun nyecep ngenani bab totoni prajan wonten ing purwacari toro bener kakak diaturmu yang kula mangkulu merapi ngeromu orang-orang bakal goleng hati calon karwam nih, soko kan sani ngomong ya kue kudu cekar soko kanggar ngupoyo anani calon bojong lak yotong oleh mana ih, leres tau penjenengan setun prabu sepan dan cengeromo darmo besungo dia tahu penjaringan paling palilah datang putra jengan dalam kulub Bambang Siliwara dipun keparingan kejengkar saking kelenggan wonten ing purwacarita kini ini pun ngupati calon garpu romo kula saguh nampi sedo jengan dalam ingkang kados pekaten romo Bambang Siliwara kasinggian tau pangaji kamu sing kaya mang kulubwi pacendak harapaki mulaki dinuslah ketari waso dan kasoko ingkalenggan pulau cari itu pilih kadas pekata namung nyuwun tambahin pangis itu jengah dalem jengah romo oh kono-kono gendakut ganti soko ingkak doni pulakut cilik wong ora duwe wong melarat sing penting potongan gaul moh kalah karo arek nom-noman jaman saiki wah iki jenenge preman panggung ora piye wis arepe mikir negara negara ya enek sing ngatur dhewe sing penting dadi wong cilik iki nyambut gawe nyukupi keluarga
ojo mikir neko-neko. Ya lek iso wong cilik iki bantu ning dhuwuran, lek iso lek gak iso ya aja mbantu. Sing penting cukup nyandang pangan iku titik. Semboyane wong cilik ape berbuat piye maneh, engko arepe neko-neko salah, arepe ngene-ngene salah. Pancen ning dindi kadise wong cilik serba salah. Namun lek gelem menyatu karo wong dhuwuran, mesti negara aman tentrem. Aja kaya kancaku omong-omongane angel, wis potongane orang alor orang idul, jak semayanan jam 09.00 tekone jam 11.00. Jam semayanan jam 11.00 tekone jam 1.00. Ya ngono lho, arepe dadi wong bener apa iso? Nduwe kanca wis ora pokroh. Wajah-wajah tu wajah iya. Coba wae. Sik to. Napa? Iki manusia apa iblis? Wes awakmu lek nawang iblis apa manusia? Sik to, enek rai cangkem kabeh lho. Raimu. Iki lek dibeloki kaya Banaspati lek didelok teko adoan. Ayo coy, aku coy kaya ngene-ngene. Muni coy iki delok-delok to. Lah nyapa? Karo kuwi karepe nyang opo? Kaya awakmu mau lho njuk. Jeng jaluk sing apik, ayo coy. Rumangsane kancamu apa piye? Ya mana piye lek njaluk? Mas, aku njaluk gending. Wah. Mas, aku njaluk gending. Diampot iki. Loh, kowe lek njaluk iki sing apik. Sing apik piye? Cabang bayi. Mas, aku njaluk gending kaya layur mau. Ngono. Mas, goblok. Aku njaluk gending kaya layur mau. Ngono. Wah, ngono niku aja dikai. Beh, goblok gitu. Yo, pecan jasku. Mas, aku njaluk gending kaya layur mau. Titik. Ngono ta. Mas, aku njaluk gendeng kaya layur mau, titik. Lho, kan? Wah, orang yang negara kumono tak bening gue, dasmu. Bisa dibening, dasmu dewe gue, sikap titik. Lek njaluk, kepingin penak ini sing sopan. Tak urui, mas. Lambi gue lu ngomong, ngomong. Mas. Mas. Aku. Aku. Njaluk. Ngomong dewe kena. Oh marah sitok-sitok padane arek TK kowe iki. Sak karepmu wis kono ban njaluk ba ora ngurus. Ah sak karepmu wis. Weh. Iso njaluk apa ora? Iso njaluk apa ora? Sandalmu kuwi ana telake. Oh ana telake babi pi pentone ndasku kok. Terus sak mangkane kuwi njaluk sing apik lek gak iso iki ngomong. Mamula dadi wong aja bodoh-bodoh. Bodoh-bodoh ndasmu sing kaya petik talkon kuwi. Pate bandasmu. Lah nyapa? Kaya blangkoan murup. Tapi kan iya. Lho, trai yo. Mangkane dadi wong aja bodoh. Lek bodoh gampang diakali kancane. Wah, trai kowe tukang akali kancane. Wong lek gak tau mangan sekolah yo kaya awakmu ngene iki. Eh, aku entek telung boto tak mangono. Hah? Entek telung boto. Ora nyonyor lambemu entek telung boto lho. Aku dekene nyonyor pisan. Telusur nih jelungano aspal. Lho, kowe berarti wong pinter. Delokna sawangane dalu. Iri lek ana kancane pinter kowe. Modale kok salah, Huk. Salah, salah. Gagal kowe lek pinter. Apa? Kowe lek tau sekolah. Iya. SD, SMP, SMA. Ah. Sampai kuliah. Kuliah. Kowe wong Banyuwangi. Iya, aku wong Banyuwangi. Pabrik garam yang terbesar ku di mana? Madura. Kono tok? Kono tok. Aduh. Lah iya, pabrik garam yang terbesar di Jawa Timur itu di mana? Madura. Lah, kono tok? Kono tok. Aduh. Pabrik gula yang terbesar di Jawa Timur di mana? Jatiroto ke. Kono tok? Kono tok. Lah ya pabrik gula yang terbesar di Jawa Timur Jatiroto. Lah ya kono tok. Igur kono tok. Aduh. Kono tok. Wala bodoh yang ini iki. Bodoh apane Mas awakmu tak bedheke ya. Lho, ora iso awas kowe. Lho, lah aku jelas iso to Mas. Aku moh karo wonoan. Aku karo wonoan.
Pabrik kertas terbesar di Banyuwangi mana, ayo? Anu, Basuki Rahmat. Apa Gurkonoto? Orang, Mas. Surabaya bola dunia ya enak. Ning Semarang enak, Jawa Tengah enak. Ora kono tok. Iya. Sik urung. Pengrajin tempe terbesar di Gintangan. Gintangan kono Mas Kulon. Piye lek aku tekon? Lah ayo tekonmu piye? Apa gur kono tok? Ora Mas, daerah Celuling Pelampang Rejo ya enak. Orang Gintangan tok pengrajin tempe. Oh iya ya. Penghasil leak nih darah rogo jambi. Patoman Mas. Apa gur kono tok? Ora Mas, glodok ya enak. Goblok iki, oleh gak pengalaman yo ngono iku. Raimu. Walek nesu. Aku diakali tok arepe tak keprok ngene ngene ya nggitku. Wis tak elekne sekolah, ben gampang diakali. Aku mlebu metu ning sekolah anak. Mlebu anu golek pelajaran. Ngawur, nimba ilmu. Ngawur. Lah golek apa? Dodol es iki. Pantes es ora payu ndasmu dimuti arek cilik-cilik. Ngawur kowe dadi wong ngakal kancane tok. Wis sepete edhe sing seneng ngibur. Ngibur ngibur. Nyanyi duet wong loro. Nyanyi nyanyi anu apa? Loh, sing modal mawa kok modal PT Talkon iso nyanyi. Kluk kluk kowe iki kok duduk manek Talkon kowe malah kaya manuk antel bumi malah. Kowe ngenyek duet wong loro nyanyi. Apa kowe? Non noneng non noneng nen non noneng nyanyian nyanyian arek cilik lho sing penting lah gaul nyanyian kena diresapi kena dipengerti ono non noneng non noneng nen non noneng oh tidak rawa non noneng non noneng jane lambemu ku ngulu apa to non noneng non noneng nen non noneng neng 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 Seto, lambemu kuwi jane mangga pesu tindan. Ah. Enco. Bayo pas sing kental. Mangkane sing teteh. No no ne no no ne ne no no ne. Na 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 Yo, tidak nyanyian kulo. Aku lamun karo kowe sewengi ana ndasku benyut kok. Karuan lek salah ya benyut. Tidak nyanyi ngulon mlayune ning Bali. Nono neng nono neng neng nono neng. Enti nono neng. Neng neng nono neng. Heeh. Nono neng neng nong. Neng nono neng nono neng. Hei. Nono nono neng. Hei. Nono nono neng. Nunu neng neng neng. Tuku boto digawe apa ti? Tuku boto digawe omah. Ya! Omah gedhi, omahe sapa ti? Omah gedhi omahe Pak Jaini. Ah! Gawe garasi isine apa ti? Gawe garasi isine montor. Montor gedhi, montore sapa ti? Montor gedhi montore Pak Jaini. Gawe kurungan isine apa ti? Gawe kurungan isine manuk. Manuk gedhi, manuke sapa ti? Manuk gedhi. Kowe iki lek gawe ngono sapa? Pak Jaini enak ora? Ben disampluk Pak Jaini apa piye? Oh ya awakmu enak apa? Anu, ngapunten Gus. Kowe nyapa kowe? Sak rawuh jenengan, kula ingkap abdi layur caos bekti mugi katur. Belajar ketoprak-ketoprakan kowe. Yo. Ndak tompo lo liwat pujo pangestu kowe tampan ngono yo nyok. Gerawalan agen kula pundi Gusti Banaspati. Hei. Awakmu gendeng apa kowe? Sing matur karo awakmu lho sapa? Lah apa kowe mau? Aku matur karo Gusti ya. Alah Gusti-gusti sapa kowe? Karo Gusti Bambang Siliwarno. Alah wong kuwi kok di sembah.
mbah dengane mari adus ning blibis tak ketaki biasa ya aja sembrono lek ngomong kowe kok iso sembrono piye kowe lek ngomong aku kecilik lho masa ngomongmu lek enek wonge wani apa ora walah tak plinter tak ketaki biasa kowe aja sembrono ora iso ora sembrono aku kowe lek gur ngene tok e kowe lek enek ndoro Bambang Sriwarno teko malah kalah alah aku duwe senjata senjata apa ampe Bambang Gusti Bambang Sriwarno wedi karo aku jupun senjataku ning mburi ngono warisane mbah aja kuwatir tak jupun gak mbok dalan ndi rodok pojok pojok kidul entenno kene ku arep tak arepe tak jelas wedi iya aku ora bener kok nyambut ora gelem ngomong lek ndoro anak nang kene alah wis tak maku wis matur karo awakmu aku mulai ketoprak-ketoprak ngono sengaja ketoprakan ya sapa nyapa sampe goyang-goyang karo ngono kuwi lek ero mung bletok opo mbok anggap aku iki kancamu opo piye lan opo mbok anggap aku iki kancamu batan lo jare wani karo aku sinten to ja lah aku iki dangetke dhewe iki lho la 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 sing wani kalian jenengan iki sik layur iki lho kok malah nyandak aku ora ngomong apa-apa malah layur sik kula sampean ngendikan koyo ngono kuwi diwara layur iki layur nah rapunten dak sanes kula saestu niku setane paman mendik dene iki mindak sing koyo ngono kuwi mau nggih sampean wajib marai saestu sambar tetek iya kalau di bawah ternate ngurui mendik ngadu singatan ini ngerti kan yang mendik kaya ngerti alah saking mati ini ku adu-adu omong ke jenengan terusin jenengan lek peduk mati badai di peruok ngeten wau bejo tengkulo ora jara-jaramu boten saestu damel nopo kulo lontar aja sing luput ke sampean deh luput aja gue pun di lo nyata lagi layar ini nanti kan kaya ngomong sing kelaru ke layar nih gue marah-marah itu rakyat sing garai ngomberi gue senes pula lo layar kita cekon ini orang marahi sampean sing gini itu tidak kaya ngomong ini gue lah enten jenengah apa iya? Enggak tenang dong saat tua sokan anu kula niki anu ngedan-gedani mentik kersane jenengan jotos mentik ngoten le kok jenengan madhep teng kula nggih kapunten anu yen kaya ngono bener kan daning paman mentik ya mboten kula Gus sejatine sampean dene iki mindak kaya ngene iki masa kepokal gawe sampean dhewe lho paman layur mboten mboten niku atal kulane mentik nyatane sampean wani karo aku terus kula iki kepade jotos mesti jenengan malah madhep teng kula gak ngapunten. Ora jotos aku karo. Mboten sak itu damel napa kula niki. Oh, jek. Kaya ngono kuwi to. Ature sampean dene iki pindah kaya ngono pawulangane saka paman layur. Ning nyatane sampean dene iki pindah kaya ngono dhewe. Apa kaya ngono kuwi to, Paman? Lungguh wong tuwa sing mapan ana ing Praja Purwacarita iki. Kamangka sampean iki minangka wong tuwa, wis tak anggap kaya wong tuaku dhewe. Niku layur. Ceng kok iso layur piye to sampean? Ceng kaya leyak bali. Ceng kaya leyak iki sapa? Lah niku. Wah. Hah? Lah niku to. Sapa? Iki jenengan. Sinta. Paman layur uga paman mentik dawuh karepe sampean ki piye to niku namung segegojekan kan ndara lho kene aku nganti mbok gawe kegojekan kaya ngono kuwi ala mboten mboten namung damel guyon apa aku tekan ning mandegan ki mau sampean ora seneng weh pun beja mboten lah niku namung ala ngisi kamangka sampean ki mau wis tak anggap kaya wong tuaku dhewe lah nggih mboten to piwe cilik nganti ngancik akhiring dewasa sampeyan sing tansah paring pawulangan marang aku. Jenengan ngertos ngoten to. Nggih ngene kok sampeyan dening iki ndak kaya ngono paring tuladha sing Allah marang aku. Nggih ngapunten kali kelakuane menti. Mboten enggak ada luput nggih nyuwun agunge pangkasami to Gus.
paman layar uga marang paman mendi wantan ini gatos jani yang dina ini senganti temuja ini mandungan ada yang gopoknya sampein ima aku ada wigati marang sana sajaknya bunga banget ini bunga ini ketara lak susah bunga susah wantan ini gatos menopo tondoro jani aku yang rumongso bunga ya bunga ning uga ana sing dadi penggali sing gedhe banget. Engkal dados penggali jenengan niku nopo? Diwedharaken. Ora tak jarwani ya, Paman. Nggih. Nalikane pun Rama nimbali marang aku Bambang Siliwarno. Nalika dina Respati manis, manunggaling saking para warangka dalem ana ing Praja Purwacarita. Rama paring dawuh marang aku sinaksana saking para warangka dalem yen to Rama iki mau kurmangsani yen to Rama iki mau wis yusap yuswaning sepuh mula kegayuhaning pun Rama redening aku Bambang Siliwarno iki mau wis ngancik akhiring diwasa nggih Rama bakal nyengkake marang aku minangka sing bakal ngasta kendhaline praja ana ing Purwacarita. Walah ya kleresan to. Kleresan. Kula nggih bunga kali layur. Kan dados ratu. Kleresan piye to karepesan? Lho. Lah nggih bunga to jenengan dados ratu. Wonten ing kraton Purwacarita. Wah. Ngono aku dadi ratu ngono piye? Malah aku yo seneng. Lah iya ta. Nangine. Lah. Dadi ratu. Wong saiki sing digoleki dadi ratu. Nadan to ngendikane Rama Darmaku sumakaya ngono. Aku gurung nopo? Kamangka apa? Jalarane napa? Jalarane aku rak ya gurung duwe ning garwa to. Kamangka sapa wae semengku prajana ing Purwacarita iki mau? Nggih, nggih. Kaya sing wis kelakon paman, kudu ning duwe ning garwa. Awit saben-saben anggone menggalake babakan praja ana ing Purwacarita, sing utama sing dicak parembakan iki mau kudu ning kang garwa. Mula atur kono ngarsane pun Rama Darmakusuma. Aku kersa disengkake ngaluhur ana ing Purwacarita waton Bambang Siliwarga iki mau wis duwe ning garwa. Walah ya bener darane dhewe lho ya. Enggak ada calon garwa napa dereng? Lah, niku kamangka wis mang taun-taun nanggonku sinau ning sinau ki mau ora menggalake bab wanita. Sinau iki mau menggalekake bab tatanan praja ana ing Purwacarita. Niku salah jenengan dadi mriku. Ya kudune ya karo golek-golek jodho ngono lho Ndara. Nanging sing wis paring dawuh marang Rama. Gelem disengkake ngaluhur waton ing dina iku uga. Ingsun njaluk panilaian pun Rama. Yen to Bambang Siliwarno iki mau bakal jengkar sawetara saka ing negara Purwacarita kanggo golek calon garwa. Kono Rama Darmakusuma iki paring palilah marang aku. Lah lajeng kersa jenengan sakniki kados pundi? Oh, redening sampeyan iki mau minangka abdi kinasihku sing tansah dereki marang lakuku. Kula aku jaluk tolong marang sampeyan. Kados pundi? Anggonku ninggalake praja Purwacarita iki mau. Ayo derek iki, Paman. Oh, derek. Jo. Derek tidak jenengan. Jo. Walah. Malah. Ayo. Aja kedal warso. Mumpung kanan dorong kasaput dening wayah ratri, ayo dibajutake lenggar saking praja Purwacarita.
Paman Layur lan Paman Medit terasa wis ada ninggalake Praja Purwacarita. Polawe dhewe ki mau wis mlebu ing alas sing pingit banget. Lajeng padose tempundi jenengan niku? Mula ora gampang anggone ingsun bakal golek lho. Kae koyo ana swarane si musik gede banget. Lho. Ya paman ya. Kira ana kewan sing putih warnane. Oh. Hati-hati, Den. Iki tak gawe kok ana sing kuwe. Anu ada satu, Den. Bye.
panon layur. Gusti Ayu kok malah incang-incang ana lagi panonane. Senang kene. Kok sinten tak Gusti Ayu. Kok enten pawongan. Paman layur. Titianku macan segede mongkok serno ya lho. Jenengan pripun jenengan ingkang ngundangi kula boten tumut. Lho sirnan ning simo sing gedhe ki mono papan kene jare. Temri iki niku wae. Baja. Lah lajeng. Kok jenenge teng pundi kok? Lho, kae lho. Aku metuke manung sing gedhe kae. Oh. Paman Layur nganti aku neng papan kene aku ra yo mau nututi manuk sing gedhe ki mau to. Oh, jenengan iku ketetaken manuk iki wau. Manuk e apik banget, Jo. Lagi sae abang. Loh. Oh, kae mabure lo dhuwur banget kae lo. Kok ngomong kok pencerah patake menika kok. Lho kae to manuke. Iki piye to? Kok malah kok telimi tabrak lo, Mbak. Jagat dewa wasesane Bathara. Paman Layur. Engkang atos-atos kok Gusti Ayu. Ora ta ingsun iki mau bakalan jamah marang wujuding wanita kuwi. Ning sejatine aku iki mau bakal ngetutke lakune manuk kuwi. Lah wong ning dalan iki kok ya ana wujuding wanita sing ayu lho, Paman. Mosok ya ora ro karo awake dhewe ya, Mbak. Lah iki lho Gusti Ayu, yen awake dhewe ket mau ya mapan ana ning sendang kene kok ya. Manusia gradwo. Amit-amit datang bayi, Gusti Ayu aja cetak-cetak lho Gusti Ayu. Nah, saya mau ke sana. Seliramu wujuding wanita ana ing papan kene. Nganti jeneng sira lelomban ana ing sendang keramatan kene. Mula ingsun kepingerteni marang jiwagamu. Sapa jeneng sira kang paring asesile, ya nak? Tipane pengen kenalan karo aku, Mbak. Oh, pas mekaten Gusti Ayu, kok kok. Lajake satriya iki apik banget ya, Mbak ya. Rek leres lho Gusti Ayu. Ya kaya ngono, bakal tak wangsuli ya, Mbak. Kok kok ngapus terus wangsuli Gusti Ayu. Satriya kang pagut pasuryanipun. Heeh. Wanuhake kula paring atma. Candra Dewi. Candra Dewi asmane. Saka ngendi kowe Candra Dewi? Saking kabar kanginan wong bagus. Saka kabar kanginan jur papan panggonanmu. Kula menika mboten gadahi papan panggenan. Ugi sampun mboten gadahi tiyang sepah. Sampeyan ki cium jauh karo sapa to? Eh? Napa? Yo.
Candra Dewi. Inggih kula. Apa sliramu ora kepen ngerteni marang jiwangan ingsun? Samestine kula nggih pengin tetep ngan kalian penjenengan satria ingkang bagus pasuryanipun. Panokeh Candra Dewi. Inggih. Ingsun kang paring asesilih Bambang Silewarna kang saka ing praja. Purwacarita Candra Dewi. Satria sing bagus pasuryan iki. Wong bagus iki sing dadi kelangenan ati kurena kawane kok. Iki to panjenengan ta, Gusti Ayu. Bunga ati kowe iki lho iki, Mbak. Apa sing tak sing dadi penggayuhake. Ing dina iki iso dadi kasempatan. Kula karo Mas Binya sanget lho, Gusti Ayu. Tenang to, Mbak. Menika leres. Iki nek ora bunga to, Mbak. Iya, Gusti Ayu. Aku yang bunga, siapa tuh Ayu? Mas, sing kepiye Candra Dewi? Saja ya jeneng sira sak wis ngerteni marang asmaning sun Bambang Silewarna. Kene kok ya mesem-mesem guyang-guyu ning ana negati apa Candra Dewi? Ngeten lho, Kang Mas Bambang Silewarna. Kula menika badhe ngendika walaka dateng panjenengan dalem. Nanging engkang kula suwun dateng panjenengan. Gene apa? Yen to kula sampun walaka panjenengan ampun kemujan ya Kang Mas. Candra Dewi. Sliramu wujuding wanita sing ayu sulistya ing warni. Yen peteng sira iki mau bakal ngendikan marang aku kanthi blaka sukta. Kanggo apa aku guyu marang ngendikanmu, Candra Dewi? Awet kula menika lengsem kalian panjenengan lho Kang Mas Bambang Silewarna. Sing mbok isin ki apa? Waton atur iki mau ora nyisip saka ing peranatan kawaniton. Jeneng sira ora usah isin marang aku Candra Dewi. Kang Mas Bambang Silewarna. Sikap piye? Sejatosipun kula menika ndarepe rasa tresna dhateng panjenengan dalem Kang Mas. Sliramu duwe tresna marang aku. Marang aku. Candra Dewi, katimbalan kula Kang Mas. Apa tresnamu ki mau lahir terus sing batin marang ingsun? Oh, tresna kula dateng panjenengan. Lahir tumu sing batin tresna kula dateng panjenengan dalem Kang Mas Bambang Silewarna. Sawise sing ingsun midhangetake atur pusing kaya ngono, njur aku mesem gemuyu. Ora ta ingsun ki mau bakal nampik marang ngendi kamu sing kaya ngono. Ning istune sun kotresno marang kowe Candra Dewi. Paratus pundi? Kaweke tresno kang ngono. Mereka maksudi panjenengan Gusti Ayu, mapan kelesan Gusti Ayu. Kang Mas. Candra Dewi. Kang Mas Bambang Silewarna. Nganti tak rewani anggon kuning galke praja ana ing Purwacarita. Mung betheng sing kepingin golek calon garpu. Ana ing papan kini ingsun ketemu marang sliramu. Mula saka kuwi Candra Dewi, atus pundi Kang Mas? Yen to panci jeneng sliramu mau tresna marang aku, sliramu bakal tak boyong ana ing praja Purwacarita aja. Monggo kula nderekake kok Kang Mas Bambang Silewarna. Dene sapa? Mbak Cek lo tau apa sih Ayu? Lelak mesti kangen ya apa yang pingin dikak nek karo Kang Mas Bambang Silewarna. Cek? Gue gampang aja. Aku bakal dipoyong. Lanjut? Saat mesti nek kue karo, kutu melok marang aku ya Mbak. Cek, Gusti. Taman layur. Yang kaya ngono,
aja kedal warso. Ayo bebarengan kudur ana ing Praja Purwacarita ana ngarsane Rama aja. Kajeng Candra Dewi, katimbalan kawu Kang Mas Bambang Sliwarno. Rumangsa bengah pun Kakang. Sajrone anggone ingsun urip bebrayan marang jeneng Sirat Jeng, cethane ton ana lang sawiji apa. Nang ora kaya ing dene iki ingsun rumangsa bengah banget marang jeneng Sirat. Anggon kundulu marang juanggamu sing wis kandhut kasihaning pangeran. Pon kakang rumangsa seneng banget, Jajeng. Semanten ugi kula Kang Mas. Menika wujudipun tresna kula dhateng panjenengan dalem Kang Mas Bambang Sliwarno. Mula Rina kelawan wengi sing tak jaluk ana arsane Gusti Kang Murba ing dumadi. Supaya ning isun kanugrahan pahyu sing kaya ngene iki pancen sing tak kersakake. Kula saka pidhajeng. Tetes pundi Kang Mas? Nganti sunungkul marang lakumu ana ing Taman Sari Kinikmatmu. Ana wigati sing bakal tak aturke marang kowe. Monggo kawedharake dhateng kula Kang Mas. Diajeng Candra Dewi. Inggih. Pun kakang kelingan marang kekaramanipun kakang nalika rumbun diajeng. Sadurungipun kakang ki mau bangun bebrayan marang jeneng Sira. Kesenenganipun kakang ki mau tansah bebedhak ana ing satengahing alas diajeng. Mula pun kakang jaluk palilahmu sawetara ing dene iki palihale ana pun kakang bakal bebedhak ana sajroning alas ya Jajeng. Ingkang kula suwun dhateng panjenengan. Panjenengan kemawon ingkang ngatos atos nggih Kang Mas. Yen to panci jeneng sira iki mau malilai marang pun kakang Jajeng. Ingsun ngeling marang sliramu. Sing ati-ati anggone njaga marang kandhutanku. Marang calon anakku ya Dadi. Inggih-inggih pinjenenganipun kuatos Kang. Bang, cek kula tau Gusti. Tak jaluk marang sliramu. Melu ngawat-ngawati marang bendaramu ayu ya, Bang. Pinjenenganipun kuatos kalan kula. Diajeng Candra Dewi. Katimbalan Kang. Yen kok ngono pun kakang nyun pamit. Muga-muga kali sosok insan dikala ya Dadi.
jagat dewa wasisanin bator layak anggonku kepenak bebedak sajroning alas ora kepenak sajroning ati kaya-kaya enggal kepingin kudur ana ngarsane garwaku kene nganti kaya ana ula sing gedhe lho kae wujuding ponan jabang bayi kamangka nalika semono garwaku Candra Dewi tak tinggalaken ing taman sari kene ngandhut kasihaning pangeran kene kok ya ana wujuding jabang bayi sing dibobong marang wujuding naga naga yen kaya ngono jeneng sira iki masalah siji jeneng kewan sing bakal ngrusak ana ing taman sari Purwacarita kene kamangka tak tinggalake ora ana wujuding naga naga sing ati-ati den rayitku jeneng sira bakal sur perjayani naga ayo Candra Dewi gampang pitoyo marang jeneng sira wujuding naga sliramu ngaku Candra Dewi garwaning sun jeneng sira naga gini naga kuning yen to panci jeneng sira iki mang aku garwaku Candra Dewi aku njaluk bukti dutuke bukti marang supaya pitoyo marang jeneng sira naga gineng panci aku ora lali marang suaramu nanging kamu jutamu kewan naga sing gedhe kaya ngene kamangka garwaku ki mau Candra Dewi wujuding manusa sing ayu sulistya ing warni naga kuning sakabeh sasangan kuwi ra ya peparingku to, Dra. Menika putra panjenengan kalungan. Dadi jeneng sira iki mau cetha garwaku Candra Dewi ya naga kuning jaji. Dadi naga kuning ya Candra Dewi garwane pun kakang jaji. Dajeng naga kuning nadan to wujud mugi mau kewan naga nanging pun kakang ki mau wis kladuk tresno marang kowe nganti pun kakang bisa minangkani musik dadi kersanku wujud kepon nang jabang bayi sing kaya ngene dajeng menika putra panjenengan dalem kan iki anakku dajeng coba kene tak bopongnya diajeng naga kuning aku tansah tresno marang kowe yen aku lho menika masrahkan putra panjenengan dalem gambar ateges kula menika mepisahkan dengan panjenengan gambar
Ora diajeng naga kuning. Nadan to jeneng sriki mau kawujudaning naga. Pon kakang tan bakal ing semapan ana ing Praja Purwacarita kene. Kados-kados njeneng kabeh. Coba-coba kene tak bapane anakku ya diajeng. Anakku wujudnya kakung dajeng naga kuning dawa dalem kula kakus nadan kaya ngopo iki titisku ya putraku mbok menawa ing samangka kan bakal gantani kalenggah aku ana ing Purwacarita kene dajeng nanging kang mas sikep piye dajeng pun wansul wonten ing sedang serngenge kang mas dajeng naga kuning kanggo apa jeneng sira kepengin kundur ana ing sedang serngenge dajeng kula boten saged sesarengan bali kalian panjenengan dalem kang mas wis to ora usah bali panunggal ana ing Praja Purwacarita kene wae ya naga kuning boten kang Dajeng naga kuning ya Candra Dewi garwanipun kakang dajeng. Ento sliramu puguh kepengin kundur ana ing sendang srengenge. Pun kakang bakal pinangkan nanging dajeng. Sadurunge jeneng sireke mau bali ana ing sendang srengenge. Sinaksenana ya dajeng. Redening anakmu ki mau wujuding lanang. Mula pun kakang bakal paring tetenger marang anakku ya dajeng. Mula wiwit ing dina iki anakku sing wujuding lanang bakal paringi asma sing supaya ning besok bisa ngenti marang kalenggahaning pun romani dajeng naga kuning anakku bakal tak paringi tetenger Joko Taruno. Ora mesake marang anakmu sing tansah nangis kaya ngene to diajeng nanging badhe kados pundi kang mas kula ketahe pun mas wonten ing sendang serengenge kakang yen to kaya ngono sing dadi kekarepamu diajeng naga kuning aja kedal warsa ayo pun kakang sing bakal ndereke marang lakumu tuju ana ing sendang serengenge sing gedhe katon tau marang salah sawijining manungsa. Yo. Iki dina wis kagungan putra. Kok bapakku kepengin ngertene marang anak wayahku. Yo, yen tak iki wujud naga sing sakmene ta. Tantuwe kabeh padha mirip marang aku. Aku bakal tata dalmu. Engsel wis bisa wujud kaya ngene, bisa nemu nikahanane Bambang Silih Warna mantuku. Kada aku sing teko kene.
keluarga ku neng. Kekatus pun tiga. Aku mesake marang anakmu ki lo nangis bae. Aduh Kang Mas Sambang Silewarno. Yen to putra panjenengan menika nangis kemawon nedhi susu. Panjenengan cungkil mripat kula kang kekatosipun susu Kang. Gajeng apa ku neng? Ini kok seliramu ngedikan kaya ngono ki lho. Apa ya aku tegel bakal nyukel marang nitramu dajeng? Panjenengan sampun kuat tos Kang Mas. Mbok pilih menika Kang saged nambani putra panjenengan dalem Kang Mas. Dajeng naga kuning. Inci dawuh dalem. Yen to kaya ngono ngendi kamu dajeng? Sarana supaya anakku ki mau ora nangis. Aku tuh tegel nyukil marah meripatku. Menika leres Kang Mas. Dajeng naga kuning dajeng. Ya dawuh Kang Mas. Sadurunge pun Kakang Jalu pangapura marangku. Itu nanti pun Kakang kemawon aku tegel marangku. Jajan aku kuning Orka kan bakal nyukil marah nitramu ya Tansi. Tunggu Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas Bambang Silawarno Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas, putri putra panjenengan Kang Mas. Aku jaluk pangapura dajeng kakangku. Wis Kang Mas, panjenengan sampun susah kados ngaten mboten dados kaya mangapa. Yen to menika Kang Kinjambi putra panjenengan Kang lagi nyuwun susu Kang Mas. Monggo panjenengan terke kula wonten ing sendang srengenge Kang Mas. Aku besar kemarangku berdacik. Boten-boten kan. Ken, Bambang Silewarno. Kaget kok Ken. Serajan seliramu Ken, naga kuning. Injil dah. Aku ngerti kedatian ini ya. Kene-kene-kene insen bakal paling tetulung marang jeneng siro. Kang Mas. Insen kan jeneng ya. Istri pun penjenengan menikah sinten kan? Engson, Mbah Boyot Seto. Yuk, paling tertolong orang silo kabe. Kene, kene. Bocah kuwi paling ke aku. Penjenengan paling ke Kang Mas. Olah, olah. Aku ora bakal tumindak culika ya, Ger. Menika putra kula ingkang kula gadhah-gadhah kajengan. Panjenengan badhe ngersakake dhateng anakku. Ora. Bakal tak gemblengi bocah kuwi ben dadi bocah kang wicaksana. Kene enggal diaturake. Nanging atur panjenengan tansah kula ugem mela Kanjeng ya. Sapa jenenge nggih? Menika namanipun Joko Taruna. Joko Taruna. Iki bisa garwamu si naga kuning netrane bisa waloyo jati-jati temai waloyo. Menika kawujudanipun netrane garwa kula naga kuning kanjeng. Agemen dhisik ya nggih, agemen dhisik. Neng bocah iki bakal tak dusi ben dadi bocah kang digdaya. Oh dewa, dewa. Kula nyuwun tulung dewa. Iki pawujudane putramu ya, Ger. Menika kawujudanipun putra kula Joko Taruna ya. Taruna. Aduh, Ger. Pundi putra kula, Kang Mas? Siramu putra.
Sutarno. Aku ramamu Bambang Silewarno Jogotarno. Romo. Aku ramamu Romo. Ibu. Iki kancing ibu monokro konek. Jogotarno. Oh, ibu. Biar putraku Jogotarno. Ibu ingin apa-apa, ibu ingin apa-apa. Ken, Jogotarno. Seliramu tresno kelawan kandeng ibumu, Ken. Kulo tresno ya. Yang topang kan tresno kandeng ibumu ing dina iki lara netra, Ken. Sing bisa maluyake mung kejabane saka astaniro ya Ken. Cilik warna kasinggihan tau netrane garwamu naga kuning diparingake anakmu ya Ken. Kagem menapa netrane kang garwa kula dipun paringake dhateng Joko Taruna. Sing bisa mbalekake waluya jatimu mung kejabane anakmu. Taruna. Enggal dipundhut mesake kanjeng ibumu, Ken. Kusatan omo kanjeng ibumu ya, Ken. Ger, putra ku Joko kang mesemek dilewar dukatan. Jajeng romo. Ibu, saya namung nyuniti pangestu panjenengan kan kula badhe usadani dateng netranipun ibu Rama. Dajeng bakal sempalingi piander ya iki kang aran yaiku mustikane moga tanpa nono minangka kanggo piandelira urip tanpa nono ya Ken. Ken tak tinggal lagi Ken. Kados pundi kang Mas? Monggo marang kowe anakku Joko Tarno kula Rama. Kabeh ribet ana ing negara Purwacarita. Mengenani babagan kawujudaning kanjeng ibumu sing wujud ing naga. Mula saka kuwi, Ken. Ngerti marang jeneng sira. Nadanto kanjeng ibumu wujud ing naga. Nanging Rama Tresna lahir tulus ing batin marang kanjeng ibu. Bang Silewarno kang Mas. Kena kanggo tuladaning para kawula cilik kang mapan ana ing Purwacarita. Ingkang putra namung saged milaken gung panuwun kang tanpa pepindhan dhateng Rama kalian ibu. Oh, sinten kalenggan menika sagotrah keluarga. Saking Purwacarita kang sampun kempal. Menika namung borong kersa dhateng panjenengan. Ger Joko Tarno. Retene Kanjeng Rama iki mau sing asta kendhalini prajane ing Purwacarita. Nadan kaya ngapa wae sura ing para kawula cilik. Yen to ngerti ngerteni. Karwaning Bambang Silewarga wujuding naga. Naga sing nganti kejeruk. Karwaning Bambang Silewarga wujuding naga sing paring asma Naga Kuning.